iki balapane karung penak men kok kene sampe kok kono. Prapatan kono sampe teko prapatan kono ya. Wah. Ken ora ken. Lah piye? Iki wis sate nek kene cak loro to. Eh. Sak urung mlaku des. Iki kudu munyer. Oh iya, munyer sik, munyer sik. Munyer dhisik ngene. Ping 5. Dang dang dang. Ping 5 ya. Ping 5 munyere. Ping 5 munyer. Munyer. Agak mlaku rono. Heeh. Urung. Goblok. Munyer wong mlaku e wisan. Desake keri. Heeh. Ora kono, yo. Yo yo, we pinter. Minggir, minggir, Resa, minggir, Resa, minggir. Cek, kecedeket nih. Munyere peng 10 ya. Munyere peng 10. 10, heh, kon anto, anto nganu munyere iki. Oh. Ditungi, ditungi. Peng 5 ae, iki kok lek 10 cacah gumoh. Ya wes, peng 5 ae, wes peng 5. Ayo. Peng 10 ora mumet. Peng 5 jenenge dudu lomba rak malah entuk satu kabeh mingko. Gak apa-apa. Manut-manut foto. Manut weekend. 10. Manut weekend. 10. Yo. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. 10. Ayo, ayo. Dijipok. Cepat dijipok. Karungnya dicipok. Karungnya dicipok. Ayo, ayo Mas. Ayo cepet. Ayo. Ayo cepet. Ayo. Ayo cepet. Nek tak iya. Cepet. Cepet. Ayo cepet. Eh, si tae rati gawe. Ayo mana, mana. Hop. Ngawur iki rati gawe. Ora oleh. Ora. Seneng ora dewi dek. Pertarungan gagal. Hei. Ora wong. Sikile iki nyemplung kabeh ora sitokno. Lha bolongane lho Dik malah diwalik. Bolongane malah sing ning isor njerah genah wi Dikrek. Lah mlebu ni sikil siji tok e. Loro kabeh mlebu. Ya baleni neh to, Beh. Baleni. Kira jane tenake, kowe pengen 100.000 gak? 100.000 di 100.000 Mbak Putri uangnya disiapkan. Gak kangge dhuwit jare. Pak Lurah niki njaluk Pak Lurah to ke aku to. Sing ngilesik sementara. Ayo masa bose Mayangkara nanti duit. Sik, sik, sik. Lo ambil. Wes, ki sebagai DP, ki DP, iya ndang. DP ini 80. Kurang 20 lah bos, piye to. Eh, hey, cah papa jadi 20-an pas to, Greg. Ora, iki kok digewong sito pemenangnya. Oh, gak pemenang. Wes, ayo ndang, cepat. Sikile dijeplone kabeh, Greg. Gua anteng tolol lo. Eh, iki bar kita jajal, Dik. Halo. Bar iki lombane cah cilik-cilik loro. Sing menang ketok apa bos kulkas? Oh, jajal yo musore cah cilik-cilik menang jajal iki lomba nose to jajal. Oh, gak menange to kulkas. Eh, oleh sepeda motor to. Kulkas yo apa? Lah niku oleh rem tok yo bingung. Ketuku. Ayo Dik, ayo sa. Oh. Ayo. Muter. Siji. Loro. Telu. Papat. Limo. Enam. Pitu. Pitu. Walu. Walu. Walu seprapat. Ah. Ah. Siji. Sepuluh. Ayo Edipo. Menang sapa Dik iki Dik? Dik sing menang sapa Dik? Yo jegrek, matane mung nyerah sing 10 niken yo ngono e. Yo aku ora ri ngelu ndase. Kudu semapet. Iki ndas kok lemun-lemun-lemune. Iki sapa jurane iki? Wis mesti jegrek kecil iki. Hei, 17-an yo ngono kuwi to. Pemenangnya adalah Pesek.
iki di lomba pisan ora? Ya pasti no ben. Oh. Iki ngongkon-ngongkon tok iki. Oh lomba kabeh no. Lomba iki kabeh iki. Lomba iki ngongkon-ngongkon. Aku juri, Bos. Eh ora enak juri-juri. Jurine niken iki lho. Piye to? Metu sirep dadak. Ora iso ndak ada alasan, ndak ada alasan. Bagi aku di. Loh, kok iki sik gorong iki gorong. Dik niken. Saiki versine diganti. Kamu kan mubeng-mubeng langsung jebok karung. Saiki langsung kon njero karung dihubungne baru mlaku. Nah, cocok. Ben gak ngentoke monoton to. Ayo, wis. Kowe pengen bayaran apa mulih tanpa DP? Piye mau? Digawe sik. Ayo Pak Beno, Pak Eko diwangi. Ndase gak ngantek ketok lho Dek ya, kabeh awake brukut mlebu karung lho. Ketoke bar wiak dhewe ditaleni dikek totok keret kediri ke lho. Sa. Pengen bayaran gak? Ya sedeng. Sedeng. Karung tak ulah. Mas panitia kok jogone ning isor ya Mas panitia. Syukur nyonyor cangkeme pinan. Lah. Wes. Eh koyo-koyo sing ditemuane ning gumul dek ngene lho iki. Nek tebu-tebu iki lho. Eh wayu iku ora guna ra dimesakne kok. Oh kodhok iki. Mbek kod. Hei. Ora iso metu dek. Lampune yo ni matane suwek iki. Wes gundho welek. Ora payu. Ayo sa. Ayo sedo gak iki. Aja suwi-suwi kira kan. Yo ping panggah wong 10 tadi gawe sik, Mbik. Digawe sik. Ki saking ketoke dipake gabah iki. Gua telek. Ora ra opo. Lah, mojok-mojok kidul. Mojok-mojok ngetan ping kok kidul. Sa. Lah ngono lho. Dilake sing diplosoro cah loro iki lho. Dilan kok mayit to, Sa. Aku gak beri, gak apa-apa, Bos. Lah yo kok masalah ora masalah bayaran. Ini profesional kerjane lho. Ini masalah hari kemerdekaan, Bos. Ah, bener lho, bener iken lho. Hari kemerdekaan iki. Kowe harus menyambut hari kemerdekaan dengan soro to, guys. Kayak bayi tabung ya weh. Ayo dihubung-hubung nih. Orang sedeng nih Pak Dok, gak sedeng nih. Sengiki piro gimana juri nih? Sengiki piro deh nih kan nih? Lima. Masa pengen lima? Angel lagi. Wah angel lagi. Yes man. Oleh. Ayo. Dituki ya. Ayo kumpul. Orang leh mencolot kudu melaku. Ayo dihubung nih. Satu. Dua. Tiga. Dua, tiga, empat, ayo lima, melayu. Ayo melaku. Lah koyo, eh. Ayo. Wah, dikongkan melaku sama lak gulung. Kok malah gelundung dia toh. Isapora. Iki gurem tok iki. Dulu mata negara ngabah asu. Iki gurem dok iki. Bangkak lho pak. Iki rumah saku ya aku kena terus. Bek, bek gurem dok guyon kok tenanan tek jadi. Jingin. Kero kena. Bar iki ganti artis. Artis loro ya urung bos. Iki engko tau aja TV. Kowe lek artis ora aku cek. Iki bapa ni sing kelakuane mek ngunyah. Eh, ngene lho. Profesional gandongane wis. Bapak ini kalau jadi juri ini ya saki ganti bapak ini hadiah bos hadiah wah hadiah ya jalan ini no hadiah saya juara satu sing juara siji ki mau aku sing juara siji ki mau pesek soalnya kan dia tuh profesional kerja. Ayo Saliman dulu kita saksikan kepada pilih, semua pilih para kasih, aku. Pilih kasih. Ken, lho sing kiroken kelo aku tuh pesek. Lho, pesek mau yeah. Sing paling anu, paling kene kan matur sembah nuwun, muga-muga tambah rezekine. Hadiah sementara ngene. Iya dipotong pajak, Greg.
tuku dhewe. Nyasa. Hadiah sementara kira kan ge tuku ngono. Jurine njaluk. Jurine njaluk 20. Dhe pemenang pertama. Wes gak apa, dhe tuku obat gatel. 20 untuk obat gatel loro, San. Kaya apa sih kok ketek. Tuku kalau panas. Pak lain, gelasnya gurem. Iki aku apa sih? Oh, nyapa? Kulitku rusak. Rong puluh hewe tuh obat keroken nih gini. Sumpah. Bapak nih. Kadas kurat obatnya malah payu tok. Biasanya gak payu apotek. Ayo deh, ini ganti bapak nih Wahyu Eko melawan Oi. Oh, Wahyu Eko melipir tau. Ayo Wahyu Eko. Bapak Oi. Labu taman ini. Gundul gila. Asli yang ini Beno. Dok. Udah sekolah lampu. Cacai lagi pesane cacai. Lah apa dok? Bah, masalah nyekso aku mas diuter tere. Iki batu yang kayak neon. Wih rasa helman ya, udah sih kayak helm. Kira yang perang bat ya, mau wadah gak ngalai matahari. Oh Allah. Bapaknya rasa, bos. Tadi cilik lo. Wah sebarang mana jajal, gulik aja jajal. Gulik apa serta. Tak cilik-cilik sing iso ganong. Sing ketoke mumpuni ngono lho. Jare ini lho, lomba apa ganong tebas? Hah? Iya. Lomba apa ganong iki? Ya manut iki piye iki caci cilik-cilik versine digawe piye iki? Golek sik iki loro. Golek caci cilik-cilik loro iki lho ning ndur panggung iki lho. Alhamdulillah ora disangoni alhamdulillah. Perkenalan dhisik, Bos. Yang krik iki. Oke. Okay. Perkenalan. Loh. Jenengmu sapa? Yaki. Eh? Piye Yaki? Piye to? Padhorono lho. Lah, nama saya Yaki. Nama saya Yaki. Anak sapa? Anak wong. Yo, besok ganti kadel bapak. Bapaknya namanya sinten dek, bapaknya namanya siapa? Loh, oh anak Samir ini. Ya apa tau dek, ditoto kena apa gak? Gue ditoto kena tak belah ini loh yo. Tak desak, tak ke internet berantas. Nama kamu siapa? Zaki. Alamatnya mana? Pono Tengah. Pesuna atau urung? Wes. Nanggap jaran apa urung dek nane? Urung sih nggak main koral lo ya. Iya, tenan lo ya. Wes, sudah tenan. Diglok. Diglok. Wes garing. Diglok, di. Wes garing. Wong sak jenti ana wes sunat. Sak jendhe ndak semua yo. Sak gak bapake sampean jenenge sapa? Ojo. Oh, jenenge Pak Ojo. Rahasia. Jenenge Pak Ojo. Privasi. Weh, kaya wis sapa. Bapakmu kok petetan sanyo privasi. Sampai iso ganang apa gak? Joget ya? Joget? Joget? Beti iso ya? Beti iso, gak apa-apa beti iso. Woy, api tak kaya duit. Ya api. Joget, ya tabuan. Salto, salto. Apa muntah ya? Joget tuh api salto untuk sayuran ngomong lho. Nah. Sama ini kaya lho. Tapi kau joger balik untuk duit akeh. Iya. Wah, joger ini blobo-blobo lah gitu. He? Kandung ajaib, wis mototnya gugung tuh keren. Sampun. Oh iya, persiapan. Bila tak sih bisa no, aku warga kita buat. Ayo Gat. Sa. Eh. Oh. Salto tak. Iso. Lumayan. Boleh. Ayo. Hele, pamu bagar. Keput tangan. Boyoan, anaknya mau boyoan tanda kau nampak nih. Kalau kau nih koyok tak ada bingung gue. Saweran rong puluh ewu gue mulai urut sakit ewu le. Tambah telung puluh mamu. Eh, wes. Goblok.
Lah wis. Wis ngene, Bik. Kan gegojekane wis mau disikep rubiyen sakniki kersane Dik Niken menembangkan beberapa lagunya ngoten, Dik. Sementara suarane zoom ya ini ya. Oh, gak nopo dilanjutne neh no. Ya kok bengi ae no, iki kan gak melok. Oh iya, Dik. Jekre gak melok gamulan nangkringan kok. Kok bengi kan gak melok iki weduse. Penak. Ayo monggo Dik Niken menyanyikan suara Mas Ivan jenengan. Ayo Mas Ivan, lagune Pengawan Solo Das kuwi. Ya bersama ya. Mayang Koro original bintang tamunya Jawa Timur Dimas Niken Salindri, beri tepuk tangan.